Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken asma kula Nabila Lutfia Putri, nomor presensi sekawan likur, saking kelas 11 MIPA setunggal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu guru ingkang kula hormati, para kanca ingkang kula tresnani. Sumangga kita aturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat saha kawilujengan dumateng kita sedaya saengga kita sedaya saged kempal manunggal wonten ing adicara menika kanthi bagas waras tanpa kirang setunggal menapa. Shalawat sarta salam sumangga kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo syafaatipun wonten ing yaumul kiamah. Saderengipun keparenga kula wonten mriki badhe ngaturaken babagan wigatine migunakake basa Jawa ing pasrawungan. Bapak Ibu guru ingkang kula hormati saha para kanca ingkang kula tresnani. Ing jaman sakmenika penggunaan basa Jawa ing pasrawungan sampun langka kawontenanipun. Babagan kasebut andameli owahipun kahanan sosial budaya wonten ing masyarakat. Masyarakat ingkang migunakaken basa Jawa utawa basa krama ing pasrawungan uga arang kawontenanipun. Masyarakat ing jaman menika langkung kathah ingkang milih migunakake basa asing amarga langkung gaul. Sanyatane kahanan kasebut malah ngurangi babagan tata krama kang sae ing lingkungan masyarakat. Migunakake basa Jawa ngandhakake yen wonten lingkungan mriku tasih sae tata kramanipun. Tingkatan kayata umur, jabatan, lan gelar kahormatan tasih dipun inggih. Lajeng babagan kang jalari kirangipun penggunaan basa Jawa ing pasrawungan inggih menika sosialisasi penggunaan basa Jawa wonten ing lingkungan keluarga kirang intensif, penggunaan basa Jawa ing pasrawungan sampun kirang, tontonan televisi lan sapanunggalipun. Bapak Ibu guru ingkang kula hormati saha para kanca ingkang kula tresnani. Lajeng wigatine penggunaan basa Jawa ing masyarakat menika napa? Ing jaman sakmenika kathah lare-lare ingkang lawan dumateng tiyang sepuhipun. Babagan kasebut amarga kirangipun tata krama utawa unggah-ungguh wonten ing pasrawungan. Tata krama utawa unggah-ungguh wonten ing pasrawungan menika saged dibentuk ngagem basa Jawa. Penggunaan basa Jawa nalika lare tasih cilik saged nuwuhake rasa sopan santun wonten ing papan pundi mawon. Supados saged anggadhahi unggah-ungguh basa Jawa ingkang trep lan duweni sopan santun amarga basa Jawa, kita sedaya kedah mangertosi norma-norma penggunaan basa Jawa. Norma-norma kasebut ditunjukake guna ngurmati wong liya nalika nggunakake basa Jawa. Norma utawa aturan menika kabagi dados kalih tingkatan. Tingkatan kaping setunggal inggih menika basa Jawa ngoko. Lajeng tingkatan kaping kalih inggih menika basa Jawa krama.
Tingkatan kaping setunggal inggih menika basa Jawa Ngoko. Basa Jawa Ngoko kabagi dados kalih bagian. Inggih menika ngoko lugu lan ngoko alus. Ngoko lugu dipigunakake dening tiyang sepuh dumateng putranipun. Ngoko alus dipigunakake dening wong kang saumuran anetepi sampun akrab. Tingkatan salajengipun inggih menika krama kang uga dibagi dados kalih bagian. Inggih menika krama lugu lan krama alus. Krama lugu dipigunakake dening tiyang enom dumateng tiyang kang luwih sepuh wonten ing kahanan santai. Krama alus dipigunakake dening tiyang kang jabatane luwih rendah marang tiyang kang jabatane luwih dhuwur wonten ing kahanan resmi. Saksampunipun mangertosi tingkatan basa Jawa, mugia kathah tiyang ingkang ngetrepake penggunaan basa Jawa ing pasrawungan, saengga saged nguri-nguri kabudayan lan paham tata krama ing masyarakat. Cekap semanten anggen kula aturaken, mbok bilih anggen kula matur kathah tuna dungkap saha tumpangsuh tuwin dadosaken runtuking penggalih para rawuh. Kula aturaken nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.